Sumpahe Werkudara tak seksekake marang jagat raya, mesti wong mau tak pateni sing nyolong pustaka James Limasada. Werkudara, opo? Rungokno. Sing nyolong pustaka James Limasada mau sabdaning dewa, tak tampa dudu wong kana-kana, nanging isih putramu dhewe, ya kuwi Abimanyu ing Tanjung Anom. Pinardi tameng lalata mangkat ka pasar ing Gewita tanpa nenggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang Purwengata sebebyar dumadining wayang Purwa. Purwakaning kondoli narik nuruting basa dongeng kuna ngemusu rasa nyarasa ya karaos. Mula cari rohang rasa wani, ruhing diri, rasa rumangsa ngrumangsani, lir jalma ngilu kaca. Jar wewes renakup caing carita lo beci wis gemelar. Jroning pakeliran yaiku sejatine amriksani pagelaran Ringgit Purwa. Surya Candra Darmyang Kartika pinurba kodrating kawasa. Sahari ratri hangi deri bawana. Purwa tekeng duksina gilir kemanti, temanda dipetanganing dina, sasi, warsi windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar temangkar kaya siram nggon kaya Jawapating Kermbyah. Dadya badhanging kutu-kutu alang atoga buron wana miyang brandya dadya branakan tanpa wicalan. Padhang trawangan senari Sang Hyang Rawi ingkang arsa merbawani jagat. Mungguing jagat wetan duk mungup-mungup. Mungguing hangrane wukir abang mrengangah. Lamun kaiksi ayahan dilato bumi. Saya dangu sumunu Sang Hyang Arka. Katon semebelak kanan kiring abang esmu jenar kabar bawan dari Sang Hyang Basanta. Tanem tuwu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo. Pucuking gunung kena melan gendanu kasri ring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tanpa tawis dangu selaing kawula dasih dene rarsangu upaya boga garap Tegal Sawai. Anglur selur tanpa dete sinambi sesindenan mikul garulukune anggiring raja kayane samene ana pirembagan Samarawangi. Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil katos nari jagat pus katon melok drenging kiblat papat lor kidul wetan kulon. Senare jagat kang samrebut yada rebut teja rebut kekuwung parandene tatan ana ingkang madani kekunging praja Indra Prasta ya negari Ngamarta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura marma ngutung dari 100 tanantu kali 1000 tanjang ketiga krana negara Ngamarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sing asapan tu ya benawi tinampi ombak samudra brang-langut kang tanpa pagut. Pegating maninggal kapan to uruting Cakrawala wane-wane cakrik wisik sameneh kineping jurang corong kinepung Gawa Sirung kinarya susuing peksi lawet miyang sarang burung wonten ugi pasisir anter sasana jembar kebeganing pasir gumlaring garis pinggir tanem tuwuhan rembuyung royo-royo karang kitri ruwe-ruwe roning lopa pratana bimi subur pasiten mawur sadengati nandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung banjengan hangrang sang langit linggak-linggok lampahing tuyung mijil saking sendang-sendang wening tirtane iline pinara para prayuti nampi waduk bendung-bendung kinarya hangene sawah nyang pategalaning Loro Kisma wekal pangulaing tetanen bebasanan ana bumi sacengkang kang selo sadaya tiranduran tanturu kang murakabi tandya Bathari Sri aglaring pasabenan Yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi Pategane nunggu pulau wijeng nganger buyung gegodhongane hambiyet woi nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependhem polo kesimpar polo gumantung sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri
Ingon-ingon raja kaya pitewen sangsa ngrembaka lamun siang aglaring pangonan. Lamun manci serap surya samya mulih marang kandange dewi-dewi. Datan ana carane kandhang nganggo kinancing palang, labet tebih saking tindak Durjana Cuti. Samya sayung saeka kabyakan luhring nusa bangsa tu negari Ngamarta. Wana gungimbange gunung Hanggung rineksa mrih Lestari rum tumurun trah tumerah. Sadya dadi rega-reganing lingkungan. Langkung-langkung lampu tinaliti, jalma sampet ing sesanggeman. Sepen saking tindak sangsaya sinangsaya, tebing wada winada. Anane mung saman cinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji mapan jatining jejiban. Ingkang piniji temah wujud manunggaling cipta, rasa karsa hambabar karya. Kenging mirasake negari Ngamarta nalika lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang kunjung pasir pawukir lo jinawi gemah ripah karta tata turaharja. Dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse tur tato kuncarane. Turta kasusreng manca praja. Lah, sinten to wau? Ngasta wisaraning adil praja Ngamarta marang ngucapna dasa namaning Sang Nata. Dasaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sanguta Prabu Sri Darma Kusuma. Ya Prabu Yudhistira, ya Prabu Puntadewa, ya Guna Talikrama, ya Sangas Jatasatru, ya Sada Dwijakangka. Nyata lamun Alendra Guna ing anggunatan ngendhak gunaning jalma luhur dataran kulung-kuli andhapan kasoring sesami. Yen to ginunggal ing jajal luhuring keprabon sadalem mangke tena pedhete pinunggal kang kawicarita. Risat juga sanata keparing mesti inggil Blatulata. Lenggah dampar ora mantra-mantra sipating Ubatara, Yayasan Hyang Bathara Darmange Jawantah. Binayang bayang sangganing Apsara Hapsari saking kasuwargan. Pepanggenggeng pasibaning para wadyabala, para kawula megambir mlabar. Yaya Samudra datan Motepi. Miwadatan kantun sangganing para kadang tuwin para anung-anung tungguling praja Ngamarta. Ingkang kepareng ngaglah bergagah Yayah Prayitneng kewuh. Menika to warnane kadang Raja Satru ing Jodipati yen nunggul pawenang Raden Harya Werkudara. Ya Sang Bratasena, ya Sang Wijasena, ya Sang Bimasena, ya Sang Kusumayuda, ya Sang Kusumadilaka, ya Sang Gandhawastratmaja, ya Sang Dandunwacana. Sadra kagapitreksa kudhek wok simbar jaja, turta kasunungan kasekten linangkung. Bebasan tinata mendhat jenara menter tinumbak bengkung sinuduk utung. Mila datarma kalamun dados bebeteng tetanggulaning kewuh praja Ngamarta. Jumenenging Sang Bratasena jinajaran ingkang rayi. Nenggih panengah Pandhawa Satru ing Madukara Raden Harjuna, ya Raden Janaka, ya Sang Permadi, ya Kunti Dwibasa, ya Sang Mahabau, ya Sang Kalidi, ya Dudakesa, ya Bambang Margana, ya Sang Suparta, ya Kumbang Ali-ali, ya Danardana, ya Sang Dananjaya. Satra bagus tanpa cacat gaya teja pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling. Turta kondhang dadi sotyaning nat lelanging jagat lan curing bawana. Mila Hanggung cinaket dening Sang Winata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Nalika semanten datan kantun pasibaning waragil Pandhawa. Satring sawu jajar tuwin bumira tau Raden Nakula Sadewa, ya Raden Pinten Tangsen. Satria kembar kemanikan, kembar busana, kembar wicara. Receh pangandikane angudanasih pengawak menjangan ketawang. Ing jawiander blabar sanggaring para nayaku samya gantung pasisiran, jejel, riyel, rapet pepet pipit, prasasat atau pandengkul datan poslo. Labet kadamara siba ing alun-alun hamludak gendera rontek umbul-umbul. Kekiter hangen danu Yayah Himanda ing mangsa labu. Bae megar pindha jamur barat ing mangsa rendheng, tumbak ing rangep ya jating arange mangsa 3. Para diring mangkira didhem permanem. Tanana baneke walang alisik nadyan gegodhongan tanung ngubah samirana datal wampah. Kabar sumung swaraning pandhi gendhing gemblak keremasan.
tas keparang rambut kartu soang-soang pating careng kelang pating careng keling imbal ganti lori mandi rogo wayan pengsing kok menyong pacak suci Nurasaru malah sari seneng jroning pasiwakan nalika semanten kedadak rawuh punata agung ing Ndorowati ndadosaken golagapan ing kalih noteng Amarta Prabu Darma Kusuma para ndri mangke dereng wonten wiyosing pangandika anyarengi swara bendhe munya mangungkung Kajena Kirana Pratandha Plesanata ing Amarta amirsa medhar pangandikan dadi kumulu jiling pangandika Sanata Prabu Darma Kusuma inggih dereng kababaring lisan Sritenon ning masewakan busana maneka warna sebab puspiteng udyana miyang panjra sarwa rukma
Geng manik nara Narawata Obro prabanyo kang sumirat kenyaring tejo kaliwaran lir laji siring dadit Wimbo kekandamre ingin katiuping maruta maruta mando saparan mangambar ongas Ya tari sedeng kang siniwaka Mahasri Sang Darmajaka Pratisteng dampar kencana Sri Rengga ning busana kinondrang-kondrang Mas Retna Yayah Hyang Bathara Darma sinewaneng kayanganira Yalona Lindra medhar sabda
Nyuwun Agung. Mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nuwun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwarawati. Rayi paduka ing Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Nun inggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka ing Dwarawati. Sareng kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu ing Ngamarta. Asong pambaginipun Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ing Raka ing Dwarawati. Kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudhi astawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta Yayi Aji Darma Kusuma. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecak nuanggen jengandika lenggah. Koko Prabu ing Dwarawati kawula non nun inggih Yayi. Kula kinten mboten kirang prayogi biswanipun ing Raka ing Dwarawati dinten sakmangke menika wonten Praja ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Aji. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katura ngersaning Kresna kakangku. Dimas kadangipun Kakang Werkudara ngaturake bekti karepun Kakang tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Bratasena. Yo tak gegem dadiake jimat ora liwat prayoga nunggun mulenggah ning datul ya Praja Ngamarta. Werkudara kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki Yayi. Yayi Panenggak. Nadyan ingkang rayipun Arjuna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadanging pun Kakang Yayi Arjuna ndak tampa siadi ngabekti arepun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Mboten langkung kasekecak wanggen jengandika lenggah. Koko Prabu ing Dwarawati. Iya, Yayi. Kaya ora kurang prayoga praptanipun Kakang ing Praja ing Dwaraka. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Koko Prabu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Yayi nekula sedewa. Iya kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Kula pun dinggo jimat paripih mawakana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecak manggen jengandika lenggah. Koko Prabu Ndorowati. Yayi kembar, iya. Kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang dina samengko iki Yayi nekula sedewa. Koko Prabu saestu adamel kaget sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Duh Koko Prabu jimat semban kula. Upamiya alit utusan gandhek sakembaran atur nawala. Agengipun utusan Nayaka ing Dwarawati bilih riki lenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedya ngrakit rata kencana kinarya amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwarawati. Tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Yayi. Nadyan nembe kawiyosing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Manahipun ing Raka ing Dwarawati. Dene semanten tandha sih tresnanipun kadang-kadang kula para Pandhawa tumrap ing Raka ing Dwaraka namung semantena. Tata pacaraning kaprajaning mekaten menika kala wau estunipun boten saktrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka ing Dwarawati. Krana menapa Yayi? Pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta, pangraos kula tanpa beda kula menika wangsul dhateng Praja ing Dwarawati. Malah mangsa kala benjang menawi kadang-kadang kula para Pandhawa wonten wekdal ingkang mirunggan nedya tetinju dhateng Praja ing Dwarawati. Kaicalna jigo lawan pekewa Durgama sangga runggi. Dwarawati karengku kados dene Ngamarta, Yai Prabu Darma Kusuma. Sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Dene mekaten wiyosing pangandika paduka. Wonten ingkang saklajengipun
gandeng sak mangke sampun kepareng tedhak wonten Praja Ngamarta. Duh Koko Prabu, mugi kepareng hamba Barana dhateng rayi Ngamarta. Wonten wigatos menapa dene paduka kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta. Upami tanpa pambengan, mugi hamba Barana dhateng ingkang rayi kula nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu sesemban kula, Koko Prabu Ndaraka, jagat wesaning Ubanara. Yai. Malih-malih menapa? Sowanipun ingkang Raka Ndarawati dinten sakmangke menika wonten ing Praja Ngamarta ingkang sepisan netepi dhateng kewajiban bilih nyatanipun kula menika dados suwing para kadang Pandhawa. Ingkang Raka menika sampun kajibah minangka dados pujangganing para Pandhawa mila menawi wonten abang biruning lalampanipun para Pandhawa kula ingkang tanggel jawab kasinggihan mekaten Kanjeng Koko Prabu. Handadosaken kagiat arosing manahipun ingkang Raka Ndarawati duwi sawetawis wonten ing paningaling batos gumana wewayanganipun kadang-kadang kula para Pandhawa miwah negari Ngamarta kadhi kasaputing pedhot peteng ingkang boten saged dipun miyak dening menapa kemawon. Wekasan daya-daya ingkang Raka tumuli sowan dhateng negara Ngamarta ingkang wigatos namung badhe nanjihaken dhateng paduka Yayi Prabu Ngamarta. Wonten lampan menapa negari Ngamarta dene sasmita ingkang kula tampi mekaten kasunyatanipun Yayi Darmakusuma. Mugi kepareng hamba Barana dhateng Raka Ndarawati. Ingkang tetela kula nedya midhangetaken sabdanipun paduka Yayi Prabu Ngamarta, Yayi Darmakusuma. Long-long ramyang ninggang Driya Rewang Candra katawengan ing jas katuritan limut kabiyataning ujit remengdri yama nawum kagunging wang wisesa Duh Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu kang paningal sewu nyatanipun direngke mawon Puntadewa munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu babagan lampan negari Ngamarta. Teka paduka Kanjeng Koko Prabu sampun wuninga dhateng Glagat lan wae-wae ning negari Ngamarta. Koko Prabu Yayi sarawungipun ingkang Raka Ndarawati lan kadang-kadang kula para Pandhawa menika boten namung setunggal kalping kalih dinten nanging sampun mataun-taun kula menika mangertosi dhateng lagak lagu lagianipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Ugi negari Ngamarta kula menika sampun apal kawontenanipun mila menawi negari Ngamarta menika wonten wae-wae sekedhik kemawon pangraos kula daya-daya kula munjuk atur rasa paduka Yayi Prabu Darmakusuma wonten menapa lan wonten lampan menapa ing dumados wonten negari Ngamarta. Koko Prabu sesemban kula, Koko Prabu pengayoman kula estu menapa ing dados dawuh paduka panci kepara saestu
Bilih dinten sakmangke nembe wonten lampahan ingkang dumados wonten negari Ngamarta Koko Prabu Kresna kakangku. Werkudara piye? Ora jeneng aku medhot pangendikaning barep kakangku. Babar pisan ora. Ya mung mbok menawa barep kakangku tidha-tidha ngene bakal munjuk atur kersaning Kresna kakangku. Mula aku ingin dadi suli ing barep kakangku ngene bakal matur marang Kresna kakangku. Werkudara gage matura. Siadi arep matur apa lan Ngamarta iki eneng apa? Watara wis ana sak candra kelungguhan iki. Negara Ngamarta kaya nampa welak ing Jawata. Negara Ngamarta kaya nampa pagebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang kapralaya. Monggo wis ora kurang-kurang barep kakangku nggone utusan karo Werkudara apa dene Janaka. Ngupaya para pandhita winasis, ngupaya brahmana wiku sewa sugata supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar-wigar tenantu karya. Mula kodheng sutaning galih barep kakangku ewa dene arep matur karo Kresna kakangku. Barep kakangku ora kuwawa jroning galih merga wedi yen to dinukanan dening Kresna kakangku. Mula dina iki aku ingkang munjuk atur ngersaning Kresna kakangku. Jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat. Lah kok dadi tekan semono Werkudara? Mongko nyatane mangrasaning pun Kakang kelawan para Pandhawa kuwi persasat kaya dene sedulurku tunggal Yayah Rina. Bot repoting Pandhawa ku ya bot repoting Nata Ndarawati. Pepetenging Pandhawa ku ya dadi pepetenging Nata Ndarawati. Lah kok dadi Yai Prabu ora kersa munjuk atur sarta ora paring pangandikan kalan pun Kakang ing Dwaraka. Wah, kaya kowe ora apal karo lambe atine barep. Barep kuwi dadi nalindra ana negara Ngamarta. Yen ana perkara sing dumadi ning negara Ngamarta mesti bisa dirampungi dhewe, aja gampang sumendhe marang panguwasaning wong liya. Gandeng iki pambudidayaning Pandhawa wis gagar-wigar tenantu karya. Mula ora ana ingkang ditoleh-toleh meneh kejaba mung Kresna kakangku. Nadyan rada randhat Werkudara nggone matur. Aku minangka dadi wakil ing barep kakangku nyuwun pangapura ingkang gedhe kelawan Kresna kakangku. Wis gandeng Kresna wis rawuh ana negara Ngamarta. Tak jaluk kanthi banget pambudidayamu minangka dadi pengayom maning para Pandhawa. Kawula lan negara Ngamarta iki gawenen padhang supaya kawula pulih urip tentrem ayom ana ing negara Ngamarta ora nandhang pasiksan merga ketaman pegebluk kaya sing dialami dina iki Kresna kakangku. Werkudara ngono? Ya, Dimas. Nadyan dikaya ngapa pun Kakang kudu tansah budidaya mrih becik ing kadang-kadangku para Pandhawa. Embane kaya dene Pandhawa kuwi kreta lan jarane pun Kakang minangka kusire. Yen to kreta lan jaran kuwi nandhang rusak, mongko jarane ora gelem narik kreta. Tegese kuwi dadi pakaryaning si kusir supaya mbudidaya kreta lan jaran mau bisa lumaku kaya saben dinane. Yo, kaya ngono kuwi sing tak karepake. Mula gandeng saiki kreta lan jarane lagi rusak. Kusire kudu tanggung jawab dandan-dandan budidaya supaya kreta lan jaran mau bisa mlaku. Ewa dene kuwi ora saguh. Ewa dene ora bisa dandani kreta lan jarane. Wiwit dina iki aja ngaku dadi pengayomaning Pandhawa. Wiwit dina iki aja ngaku dadi pujangganing Pandhawa. Werkudara, nggih. Pun Kakang iki titah lumrah ndak menangake budidaya. Marga saiki mantengno pangestimu. Yayaji, kula wonten pangandika ing adhawuh Koko Prabu. Lalaman ingkang tumanduk dhateng negari Ngamarta menika awis-awis kelampah. Amargi tumrap ingkang raka ing Ndarawati, bebenduning dewa pagebluk ingkang tumanduk wonten ing jagat menika samboten-botenipun menika pacoban tumraping para titah ingkang supe dhateng dewanipun, ingkang supe dhateng panembahipun. Monggo dipun dandosi sampun boten saged. Tumuli dewa matedhakaken pagebluk menika kinaya pacoban tumrap titahipun ingkang boten nate manembah. Tuwin tansah tumindak angkara Budi Candala. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Kamangka kadang-kadang kula para Pandhawa menika mujudaken satya ingkang atetekan ati suci, pepayung budi rahayu. Mboten nate tumindak
ingkang nalisir saking angger-anggering kautaman. Mboten nate tumindak ingkang nalisir saking utawi mbadal saking parentah ingkang Mahanasa. Mila dinten sakmangke malah tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing Raka Indrawati. Tuwuh tandha pitaken kados pundi Koko Prabu? Nuwun sewu. Menawi dipun keparengken Nyai Prabu Kedah Waloka dhateng Raka Indrawati. Badhe paring dawuh menapa tartemtu kula mboten badhe selak Werkudara? Nggih. Seksenana ya Dimas. Yen nganti pandangunipun Kakang iki mengko aturingipun Kakang ingkang nyuwun pirsa kawan Yayi Darmaji. Mongko nyatane Yayi Prabu Darmaji ora kersa paring pangandikan, tegese Yayi Prabu Darmaji ingkang ora kersa negara iki supaya bali pulih becik meneh. Yo, aku dadi seksi. Yayi Prabu, wonten timbalan. Kula aturi ngemot-emot tuwin kula aturi mangsuli dhateng lamaning sampun kelampah. Saderengipun negari Ngamarta menika ketaman pegebluk. Saderengipun negari Ngamarta menika nampi welaking Jawata menapa wonten lampaning ingkang elok-elok ingkang dumadi wonten negari Ngamarta. Inggih, Werkudara. Nggih. Piye Dimas pandanganing Koko Prabu kaya mengkono? Ora susah dadak walang ati. Aja tidha-tidha nang aturke. Aturna marang Kresna kakangku. Malah babar pisan lakon disandang dening para Pandhawa supaya Kresna kakangku bisa ngenteng-entengi lelakoning para Pandhawa. Koko Prabu mugi andadosna ing kawuningan. Saderengipun negari Ngamarta menika ketaman pegebluk, ketaman welaking Jawata. Wonten lampaning ingkang edap-edapi ing dumados wonten negari Ngamarta mboten sanes kejawi namung pusaka negari Ngamarta inggih menika pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada murca saking negari Ngamarta. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun pustaka Jamus kelima sada menika Koko Prabu Ndrawati. Ratune Ratu Tama Pati-pati lino Pranayaka Tyasraharja Panegare becik-becik Parandene tan dadi kalyasing kala bendu ala bangkit mangkin andatra rupita kang leribeti jagat wasane Bathara Wayabara jagat Werkudara. Nggih. Ya kaya ngene iki lho, bab sing aku ora patiya cocok, aku ora patiya gathuk pun Kakang ora patiya mathuk. Ora mathuk, ora gathuk, ngono apa? Para gage kowe paringa dawuh karo Werkudara. Ana lakon murcaning pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada, lah kok Yayi Prabu sak kadang-kadian siji wae ora ana ingkang matur kelawan pun Kakang. Monggo mestine Werkudara ngerti yen to pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu pusaka baen-baen. Kejaba kuwi panguripaning para Pandhawa kuwi uga panutaning para kawula sak negara Ngamarta. Mula yen to pustaka Jamus Lima Sada kuwi ilang saka negara Ngamarta, mestine wae ana bab ingkang dumadi ingkang tumanduk marang para kawula, ya ingkang sinebut ingkang mbok kandhakake wujuding pagebluk ingkang tumama ana ing kawula negara Ngamarta. Mula sesuk meneh yen ana apa-apa matura kelawan pun Kakang, ana apa-apa sithik wae matura kelawan pun Kakang. Yen nganti kaya ngene iki kepiye? Suwe nggone pustaka Jamus Lima Sada oncat saka negara Ngamarta, siji para Pandhawa ora ana ingkang matur kelawan pun Kakang, sing dadi korban para kawula. Kawula ingkang ora ngerti kenthang ki mulih kelakon pojok plereting kahanan kudu nandhang ketaman pegebluk akeh sing lara nganti tekaning pati. Ora coba aku tak takon karo kowe yen ngono kuwi sing luput sapa? Aku tak takon karo kowe. Ora sah kakehan gunung tanpa gunung. Kowe nang kene ora dikon pidato. Kowe nang kene dikon goleki menyang endi?
dununging pustaka Jamus kelima sada. Kresna kakangku sagu dadi pengayoman, Kresna kakangku sagu dadi suwing para kadang Pandhawa. Bareng-bareng kakangku matur yen to pustaka Jamus kelima sada kok malah semune kowe ndukani karo para Pandhawa. Kowe srengen karo para Pandhawa, Kresna kakangku, yen mung ditinggal wong nesu ora bakal ana rampunge. Rawing Kresna kakangku dadi padhang tumraping para Pandhawa, mula piye carane supaya pustaka Jamus kelima sada ketemu rasa kukian gunung sing tanpa guna. Ya, Werkudara. Nggih. Yayaji, kula wonten maring dawuh Koko Prabu. Samangke ganing pustaka Jamus kelima sada menika ical, kula saged mestani bilih pageblek ing tumanduk wonten negari Ngamarta menika inggih krana dayanipun pusaka ingkang sampun loncat saking negari Ngamarta. Mila dinten sakmangke monggo sesarangan dipun upaya wonten pundi dununging pustaka Jamus kelima sada. Lajeng anggenipun ngupadi kados pundi Koko Prabu kula sampun nyebar para prajurit telik sandi. Bebasan sampun kula sebar kiblat papat kekalangan mideri jagat parandiri mboten wonten tandha-tandha lenggahing pustaka Jamus kelima sada. Yayi, kula nuwun sewu. Ingkang kagungan pustaka Jamus kelima sada menika Pandhawa. Ing mestinipun ngupaya menika inggih Pandhawa. Mboten kok utusan dhateng sangyaning prajurit, sangyaning Nayaka lan Punggawa menika lepat. Ingkang kedah ngupaya menika inggih para Pandhawa. Mila dinten sakmangke monggo kula kanthi supados manekung dhateng ngersaning Hyang Mahanasa. Kanthi alampah semedi Pandhawa wonten ing madyaning Datraya menika kula kanthi alampah semedi mboten ketang namung telung kedheping paningal. Manteng pangestinipun nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamurwing Dat supados narbuka pepadang wonten pundi durungipun pustaka Jamus Miang Jimat lima sada. Menawi tetela mekaten kula namung ndederek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu Werkudara. Nggih. Ngestokna dawuhing Koko Prabu Ndarawati. Werkudara. Nggih. Ora ketang sedhela megeng napas nyebuta asmaning Hyang Mahanasa ingkang mawantu-wantu sarta matumpa-tumpa supaya Hyang Maha Agung paring pituduh marang para Pandhawa. Ya ngestoke dawuh Arjuna kula wonten paring adhawuh. Ora ketang sedhela tingkemna netramu megengna napasmu nyebuta marang panguwasaning Dat Kamurwing Dat nyuwun pituduh menyang endi dening pustaka Jamus lima sada. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Semono uga kembar, inggih Koko Prabu ngestaken dawuh, inggih Koko Prabu ngestaken dawuh. Semanten ugi Yayi Swawi kula dherekaken mboten ketang namung sakedheping paningal nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Kula pitados menawi Pandhawa gangsal menika sesarengan kula dherekaken nyuwun dhateng panguwasaning Gusti tartemtu Gusti paring pepadang tumraping para Pandhawa. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Monggo Yayi. Sigra besem dupa sanata Ngamarta bal kukus sundul ngawiyat angebaki jroning kedhaton negari Ngamarta. Sangya para Pandhawa nata Ngamarta, Raden Werkudara, Raden Arjuna miwah nata ing Ndarawati. Sami sesarengan sedakep salutu juga nutupi baban hawa sanga. Ngeningaken cipta tanan ing pinandeng amung kejawi panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Ganipun nyuwun ngersaning Gusti supados narbuka wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Miang Jimat lima sada. Dadak sakuling mangke dereng pantara dangu anggenipun sami
angening kencipta katingal nata Ndrawati wis jugar nggenya alampah semedi sigran jugaraken sangya para Pandhawa kagiat nata ing amarta Prabu Darmakusuma. Sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira kanggo mingasto Koko Prabu kagiat raos sing manah kula dereng ngantos paripurna anggen kula manekung semedi jumbuh kalian dawuhipun Paduka Kanjeng Koko Prabu teka paduka njugaraken dhateng ing rayi Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring dawuh, Yayaji kula wonten timbalan. Menapa ing sampun kula aturaken menika nyata dipun tampi dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat Ketitik. Nadyan Yayaji tuwin kadang kula panenggak menapa dene kadang kula panengah dereng nampi sasmitaning dewa. Nembe telung kedheping paningalke mawon kula sampun nampi sasmita bilih. Dewa sampun miterang wonten pundi denengipun pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Kresna kakangku, Werkudara piye? Aja guyon. Nggone nglakoni semedi lagi sedhela apa Kresna kakangku wis entuk sasmitaning dewa. Werkudara, wong yen manekung nggone semedi mongko lahir batin ora perlu dina-dina. Yen perlu amung sakedheping netra wae wis entuk wenganing dewa. Yen pancen kowe entuk wenganing dewa, gage kowe paringa pangandikan pustaka Jamus Klima Sada menyang endi? Yen pancen papane cetha aku ing bakal metuk kundure pustaka Jamus Klima Sada. Werkudara, apa? Ngerti yo? Kowe tak kandhani apa ing dingendikake dening Yayi Prabu Darmaji yen to pustaka Jamus Klima Sada uncat saka negara Ngamarta kuwi keliru. Kelirune nggon endi? Kelirune merga pustaka Jamus Klima Sada kuwi ora kok ilang, nanging pancen ana ingkang nyolong. Wah. Ana sing nyolong. Iya, ana sing nyolong. Paringa dawuh. Yen pancen pustaka Jamus Klima Sada eneng sing nyolong sapa? Yen ratu ngendi? Yen brahmana ngendi pertapane? Bakal tak jaluk yen ditiku kuwi mesti bakal tak gawe sungsang bawana balik negaraning ratu mau. Werkudara, piye? Aku tak takon karo kowe, upama kowe kuwi bisa nyekel malinge sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada, maling mau tok kapake? Gumantung tegese diajuk keneng perdata adil Ngamarta apa manut hukume Werkudara. Yen manut hukume Werkudara, maling mau tak pateni. Dasarmu apa kowe mateni maling mau? Dheweke nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Monggo dadi jalaran patine kawula sing ketaman pegebluk. Tegese maling mau wis njalari akeh pepati nang negara Ngamarta. Monggo hukume Werkudara ming siji, sapa sing utang getih nyaur getih, utang loro nyaur loro, utang pati kudu nyaur pati. Ora nyawang kuwi sapa? Mesti yen kecekel tak pateni. Kuwi tenan? Yo tenan. Lahir batin. Ora bakal aku wang-wang, ora bakal aku pilih kasih. Yen upama sing nyolong kuwi Nayaka Ngamarta, tak pateni. Yen upama sing nyolong kuwi kawula Ngamarta, mesti tak hukum pati. Saiki yen upama sing nyolong kuwi kula wargamu dhewe,
Wong Amarta ngenggoni tembung sama beda dana denda. Ora ngomongake kowe kulawarga sanak kadang. Nadyan kuwi anakku dhewe upamane yen pancen tumindak ala mesti bakal tak hukum pati. Upama kudu dihukum pati, kudu tak hukum pati. Werkudara, apa? Pengendikaning Syadi kuwi ora mung tak rungokke lho Yayi, ning dimirengke saking para kawula, saking para nayu kang padha gantung siba ning negara Ngamarta. Upama Syadi ngoncati apa kang dadi ucapmu dosa lho. Ora mung perkara dosa ning tetel kasatriyanku. Saiki ngene. Maling sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada mau tak pasrahke hukume hukum Werkudara. Wah, yo tak tampa. Tegese maling mau kudu tak pateni mergo wis dadi jalaran pagebluk sing tumandu ning Praja Ngamarta. Sapa kandha bakal tak goleki yen perlu aku dhewe sing bakal mateni. Lahir batin, yo lahir batin. Supaya mantep pun Kakang Syadi sumpao. Sekseni kiblat papat segara gunung isining rina wengi. Sumpahe Werkudara tak seksekake marang jagat raya mesti wong mau tak pateni sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Werkudara, apa? Rungokno. Sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada mau sabdaning dewa tak tampa dudu wong kana-kana nanging isih putramu dhewe ya kuwi Abimanyu ing Tanjung Anom. Kaya sinamber gelap rasaku bareng Kresna kakangku paring dawuh sing nyolong pustaka Jamus Kelima Sada anakku Abimanyu. Wah, Kresna kakangku, apa ora kleru nggonmu nampa sabdaning dewa? Werkudara, cara ngendi to sabda dewa kok kleru iki cara ngendi? Aku tak takon karo kowe. Cetha tak tampa yen to dewa paring dawuh sing ndusta pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada kuwi Abimanyu. Wah, mengko gek-gek dewane ngantuk. Kleru. Kowe iki wong kahanan kaya ngene kok ya isih iso omong kaya ngono to ya. Wah, mergo atiku ora bakal tekan. Yen atimu ora tekan, kowe wis kebondo karo sumpahmu. Kowe wis kebondo karo sumpahmu dhewe lho Werkudara. Mongko sing midhangetake ucape Werkudara maling mau bakal tok pateni dhewe yen dusta pustaka Jamus Lima Sada ora mung pun Kakang ning kabeh midhangetake. Ayo saiki piye? Tak tanteng saiki piye? Kowe wani mateni apa ora? Wah, Abimanyu anakku. Monggo Abimanyu ora tau tumindak ala, Abimanyu kuwi tansah tumindak becik. Tansah junjung derajate wong tuwa. Abimanyu ki menungsa lumrah. Abimanyu ki dudu ponakane sing gawe jagat, Abimanyu ki dudu prunane sing gawe urip. Sing jeneng menungsa kedunungan kulit daging kuwi mesti kedunungan ina lali salah apes lan mati. Dadi aja dupe anakmu Abimanyu ki tansah tumindak becik. Kala mangsane wong tumindak becik mesti keseluruh dalan sing kleru. Sak apik-apike wong ki mesti eneng lupute, sak ala-alane wong ki mesti eneng apike. Mula aja banjur kanthi dasar Abimanyu tansah tumindak becik ora gelem colong jupuk. Kuwi ora bakal ketemu ngakal Werkudara. Wah, Jlamprong. Kowe ora mulang karo anakmu, Jlamprong anakmu dadi maling. Maling pusaka negara Ngamarta, Jlamprong. Koko Prabu, kula nyuwun pejah dinten menika. Kula sampun boten pantes gesang wonten ing Madyapada. Kula sampun sisip kula wentah dhateng anak kula. Koko Prabu, monggo kula aturi ngunus patrem kula aturi nujahaken wonten dadanipun ingkang rayi panengah pun Janaka, Koko Prabu. Werkudara? Nggih. Kok kowe isih nang kono iki piye? Wah, aku tok kon dawuh ngopo? Lho, aku ora dawuh. Ning aku ngugemi ucapmu dhewe lho. Ngugemi ucapmu dhewe. Werkudara, maling iki tak pasrahke hukume Werkudara. Kowe mau ngucap piye? Sagu.
Yen sagu tegese hukume Werkudara, jarene wong nyaur kuwi kudu trep lan jumbuh, sak traju lan sak bobot. Utang getih nyaur getih, utang nyawa nyaur nyawa. Mongko Abimanyu nyolong pusaka pustaka Jamus Lima Sada kuwi dadi jalaran pagebluk sing tumanduk ning negara Ngamarta. Akeh kawula sing padha tekaning pati. Turta kowe wis saguh bakal gawe patine maling mau. Lah kok saiki malah nang kono gereng-gereng. Kowe mangkat ora, Werkudara? Wah, ora usah waweh to. Mangkat ora? Ora mangkat aja kelakon dosa. Aku dhewe ingkang bakal ngelokake marang jagat tetel kasatriyaning Werkudara. Wah, Abimanyu. Ponat mata mirah ingsun priyaten was pogong mijil Tuda tanpa karya sangkang renemekan Gusti gelung reno sak sekarnya Koko Prabu persasat sampun pepes bayu kang tapis kula mboten nggadahi kekiyatan krana paduka sampun maring dawuh pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada cinidra dening anak kula pun Angka Wijaya inggih Tanjungan Nom. Koko Prabu kula nyuwun pengayoman mugi keparenga sakmangke anampi dhateng negari Ngamarta kinten kula sampun boten trepunta dewa lenggah dampar krana sakmangke sampun lingsem Abimanyu ingkang sampun ngorek-orek dhateng pasuryanipun para Pandhawa ingkang boten badhe ical selaminipun gesang. Nuwun sewu Yayi. Kula nuwun sewu keparenga kula badhe nyuwun prisa. Inggih. Menapa Yayi nate dawuh kaliyan pun Abimanyu nalika Abimanyu tasih timur tau tate Yayi Prabu angudang dhateng pun Abimanyu. Inggih. Koko Prabu nalika semanten kula kemutan nadyan Abimanyu menika tasih alit parandene sampun saged nampi dhateng pangudangipun ingkang rayi. Nggih anakku
Abimanyu cah bagus. Besok lamun wakmu wis lengser ke Prabon utawa Pandhawa wis bisa ngrebut negara Ngastina lan Pandhawa lenggah dampar ing negara Ngastina. Sakwise wakmu ing Amarta lengser ke Prabon, sira Atmajaku Abimanyu ingkang bakal kuwasa lan kuat nerusake sejarahing para Pandhawa lenggah dampar ning negara Ngastina. Lamun wis purna Bratayuda besok Abimanyu mekaten Koko Prabu jagat wisaning Ubatara. Lah menika Yai, menika mbok menawi dados pancatan Abimanyu anggenipun wantun nyidra pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Jalaripun Abimanyu menika tasih muda tumaruna kadereng raos ingkang ngagahan datanpa petung wekasan tuwa. Kuwanenipun Abimanyu nyidra pustaka Jamus kelima sada mbok menawi ginebeng wonten salebeting manahipun anak kula ing Tanjung Anom benjang ngentosi menapa dadak ngentosi purnaning Bratayuda dinten sakmangke kedunungan pustaka Jamus kelima sada mbok menawi saged dados sarana enggala daya-daya dados nalindra wonten negaring Amarta Yayi Samyaji. Mekaten mbok menawi petanganipun anak kula ing Tanjung Anom inggih menika Punangka Wijaya. Kagatri sang kampirang urin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Dosang reknaning bawana. Oh jagat masisaning Ubatara. Menawi mekaten tuk sumbering perkawis menika boten saking sinten-sinten nanging saking ingkang ngrayipun Puntadewa. Koko Prabu kula nyuwun mangapunten Yayi, ingkang sampun inggih sampun. Mboten perlu dipun penggalih. Ingkang samangke malah klilanana kula nyuwun pamit. Dinten sakmangke kula madal pasilan. Badhe niti priksa dhateng kawontenanipun kadang kula pun Werkudara menapa Den Janaka. Koko Prabu menapa inggih kedah kelampah Werkudara merjaya dhateng pun Abimanyu bab mangke pinanggih wingking. Kantun kados pundi babaring lelampahan menika Yayi? Inggih Koko Prabu menawi mekaten kula kantun nderek. Malah sakmangke gandeng Maduka sampun kepareng angoda lampahipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka kembar wonten timbalan kula wonten timbalan Koko Prabu. Budal kang padha sebo babar pisan ingsun narsa kundur ngedaton. Kaya wis lingsem lamun ingsun kesuwen mapan ana ing Datulaya. Koko Prabu monggo kula dherekaken. Koko Prabu monggo kula dherekaken. Ayo kembar, aja nganti kaya bocah cilik Dimas kadangipun Kakang Yayi Nakula Sadewa. Wis paripurna. Sabdaning Sanata Prabu Darma Kusuma nalika semanten rasa kundur ngedaton jeluk saking dampar kencana. Kinapit gambaran gading. Kadrangen sanggaring Promban Ceti manggung ketanggung Joko Maloro ingkang sami ngambil upacara ing Prabon. Gawe tinggal saking mandura tindak Sri Naranata katon ngerang penggaling Sri Naranata wau.